jam 12 kurang 5 menit pas. Aku wis katon Kang Garing musuh urung ketok. Dadi srana ngundang sedulurku tuwa Kang Garing karo Bagong. Perlune mengkone wis bisa kekaton dadi siji tak jak guyon. Kepeksa kula nyuwun dhateng branipun Bu Waranggana. Nyuwun dipun paringi tembang sagedhagan menika benih pelayan padatan boten namung gending dolanan nanging nyuwun dipun tembangaken miturut pemanggih kula cakepanipun wigatos. Mila nyuwun kawigatosan sawetawis. Nyuwun dipun paringi tembang sinom maca pat. Mboten kathah-kathah. Kalih padha kemawon. Monggo. Monggo pun lajengaken.
Tandak Kang Garing. Tak goleki wiwit mau tanpa nganggo ketemu. Goleki aku ki nemeng tok goleki tok undang jenenge sing ora teka. Ning bareng aku krungu kowe ura-ura. Pikirku terus krasa. Aku malah genti goleki kowe. Nembang apa truk kowe mau? Nembang sinom macapat. Sinom macapat. Pancene cakepane kuwi mengkuwi gati. Nanging karana katrenjuh swara ana sing mundhut aja lamis, ana sing mundhut apa-apa, sabar mangke, sabar dereng wetune. Lah sing perlu kowe saiki arep tak takoni Kang Garing. Rene Baratayuda iku sak sedane sinuwun Prabu Duryudana wis dianggep rampung, kowe karo aku wajib bantu para satriya lan para bendara-bendaramu bangun negara Wastina ya lahir ya batine. Ora jajal aku tak takon nek nyoto kowe iki wong sing wasis. Mungguh urip nang tengahing bebrayan iki nek mungguh kowe sing perlu kuwi apa? Gampang tumrap aku. Mungguh aku wong urip ki anggere wis ora kurang mangan arep apa? Ya. Mula nek aku wong urip ki sing pokok nenandur. Anggere tandurane wis lemu-lemu, nandur apa-apa bisa dadi ora kurang mangan arep apa? Anek Bagong, Garing ki dasare wong kemalan panganan. Ora mokal sing dipikir ki mung panganan wae. Nek mungguh aku kleru. Lah nek cara kowe kok mungguh aku wong urip ki sing perlu kesarasane ngawak. Lho ngono. Arep sugih panganan kene awake ora tau waras ora doyan mangan terus. Arep duwe beras pirang-pirang kental kene awake lara terus arep disuntik nganggo beras kok. Ya ora, aku ya mangan sing perlu nek aku ya kesehatan. Ora nek kowe truk wong loro ki ora cocok kabeh karo penemuku. Nek mungguh aku wong urip ki sing perlu praja luwih dhisik. Praja ki omah. Wong urip ki nang tengahing bebrayan anggere wis duwe omah, omahe rada patut. Ben jerone iki kotong ora ana apa-apane ning gelare omahe becik. Kajen keringan wong sing penting kajen. Upama aku tenguk-tenguk nang latar ana wong liwat nganggo caping mesti buka capinge, kelamit nderek langkung. Lho ning nek omahe elik sing ora dikelamiti. Lah arep omahe apik nek awake cacel bujaleng terus ora daya. Nek aku ya kesehatan, nek aku ya panganan aku. Wong kang ora kurang mangan arep apa jare? Ora nek kowe senengamu panganan ki njut sing becik dhewe lho. Wong nek aku turu ki sak nggon-nggon arek nang sor ngebuk iso turu kok nek ngantuk. Ning nek ngelih klisak-klisik ngono. Aku ki mula sing tak peng mangan. Upamane kowe iki dodol panganan ngono, nawak-nawaki panganan ya iso. Lho wasis. Piye? Sego goreng menika menawi kangge dahar enjing kangge sarapan enjing wancinipun wah nyamleng sanget. Dasar kerupuke urang sing tulen tur dipun tambahi sambel kecap dipun imbuhi PPO menika saged kangge njampeni tiyang mangsuk angin buyer lesu lemah. Janji PPO menika mboten kari niku wis padha karo kanthi sukma kadang dewa. Mila ingkang menika nek rada krekes-krekes PPO ora merantasi disuntik mawi pakuwaja damelan walson menika nek dienggo gawe nyambung blandar ngumatu usuk kena dipercaya ora gampang nayeng. Jalaran sekrupipun menika dipun damel saking gudik yoja menika. Menawi sampun kanelipun kentut termawi iwak pitik
sampun dipun tambahi Pandemporem menika kenging kangge njampeni sesakit cecel bucel. Sak sampunipun kedah dipun suntik mawi kayu jati saking Blora menika menawi kangge bangunan griya saged kenging dipun pitados jalaran menika sampun tutup tuanipun tur len negor mawi dipun atur dipun teliti saestu mila ingkang menika menawi kirang telatos prayoginipun dikumkum rumiyin wonten duduh iwak pitik menika sik rek sik sabar sik kowe iki jenenge wong nyelayani apa kayu jati kok dikum nang nggon duduh iwak pitik iki piye lah aku yo mangkel sego gutik kok dicampuri Pandemporem ya ora nyalai wong Petruk ya nyalai apa wong lara kok disuntik nganggo paku aja iki apa ora malah mendelik. Lah kuwi tak kandhani aja rebut biyada. Tak kandhani. Miturut panyandikane Sinuwun Dwarawati, srana kanggo mbangun katentremaning negara Astina, telung perkara kuwi ora kena dipetil-petil. Dadi kudu kecekel kabeh. Ngono. Omahe ya kudu duwe, pangane cukup, kesehatan ya cukup. Janji kowe karo aku wani urip sederhana. Lho. Tekse nggo mangan ya wis ana, nggo mapan ya ana, kesehatane terjamin. Kuwi wis jenenge wong urip sing utama ngono. Oh, ya dadi ya kudu duwe papan, ya kudu duwe pangan, kesehatane ya terjamin. Ayo. Nek wis kowe pancen telung perkara mau kataku kabeh, bisa kedunungan rasa tentrem lahir lan batine ngono. Oh iya. Bener ora kok kaya Bagong. Jan rebut biyada ora mempro sego gutik dipiuri Pandemporem. Dadi telung perkara kuwi mau pancen kudu kecakup kabeh. Heeh. Aku wis ngerti karo sing dadi karepmu kuwi, Tru. Nanging rene wektu dina iki kiyaine durung kepareng merpegi kowe karo aku, kowe yo tak ngejak apa? Ana wektu sawetara ngiras pantes nderek mangayu bagya para bendara-bendaramu nyuwun tulung sing suarane apik. Ayo prayoga nyuwun tulung sapa? Panjenengane Bucandra Lupita. Lho. Dandang gula, monggo Bu. Tembang dandang gula. Monggo. Apa kuwi kang garing dandang gula maca patpun sak padha mawon. Tibake gending apa? Rene gamelane komplit najan tembange Slendra di grambyangke pelok gem minangkani pamundhut sing langsung menika wae.
kuwi gending apa Kang Gareng? Iki gending dolanan mbok aja lamis. Bagong kok ketop kae sajake nganggit. Mengko ngene padha kakurang ngerti po. Ketap-ketip kok ketap-ketop, ketap-ketip kira nek mripat ciut, nek mripatmu ki wong ombo ya ketap-ketop ngono. Kowe sapa karo Kang Gareng? Ngumpuli isa cekake. Coba. Mbak aja. Ya. Mengake iso ngono kok urung-urung wis maklo jajal sepiro? Mbak aja tak demen dadi. Loh, janji kok dadi piro kuwi? Mbok aja sok demen janji wong manis yen to amung lamis becik aluwung prasaja nimas ora gawe gelo mengko ngene kok ndak dicontoni sing dadi rak intisarine jero ya coba jajal mbok aja sok demen dadi wong ngemis yen to amung lamis becik aluwung nyolong oh waduh wah bejaji lho kowe iki jane goblok nek dituturi ora gelem ya kowe kuwi oh watake Bagong ngono kuwi timbangane njaluk kudu nyolong ya wis ora usah dirumasi Bagong saiki genti kowe nembang joget dimundur ngene nggih bak-bak inggon ra ono paedahe dimundur mburiku jogangan ya reng dongar tak cemplungke kok ngerti saiki nembang juga to kula dawuh nembang heeh larase slendro napa pelok sakaremu waton kepenak nggih nggih paringi gerambiangan slendro patut menyura 6 kali bulu mawon dhisik ning ning nong nong nembang pucung ya urung bapak pucung pasar Melati Kidul Denggong aja dhisik-dhisik kok kowe cucu kuwe nek kowe ya bapak pucung ceceke gede dhuwur gajah menengo wae kok tempiling petrok kowe kepareng lajeng kula miwiti ora minta saya mboten ketang sak padha kepeksa badhe kula ayahi piyambak prayoga nandak nek kowe ora keset ning ning nong nong ning ning aja gumun kok ora bapak pucung ya menengo wae kuwi to Kang aja gumun yen to muat pakaryan pun sasa mining tumita kawula mati Gusti warna-warna ala becik kudu ana adikku terus tesih wonten isih ana tesih ya pocong diteruske meksolit sungkir mboten perlu njuwarai suwantenipun nyuwun Bu Candra Lukita monggo lan sireku aja kagetan ing kalbu aja kagetan ing kalbu wiknya kedadian kang sayekti geki risi kang sayekti risi iku nyata dadya kareman ning dawa
Budi. Pancen anake kiai niki ora ana kaya kowe ketrimane. Inggih. Sapa tepung karo kowe iki mesti asih tresna. Inggih. Kinasian para ratu, kinasian para pendhita, kinasian para dewa, kinasian sepadha-padha. Asih-asih kersaning dewa. Ya kaya ngabake pengasihan kan. Sengit aku. Bocah lanang kok ayu kaya bocah wadon. Lewutu. Blongor mripate ya le menteleng kaya mata cempe. Iya kowe iki ngalem moko nacat. Tibake gending apa? Aku sesuk menyang endi Petro menyang Solo aku tak melu kelon temen sangne piro sangne selekso jaluk 5 kilo wae gue kupis gue tuku apa gue tuku reto tak melu nunjang ora oleh reto kok ade toko tuwa gending apa kok teng kluthek kok ngono kuwi. Gending cara kuno iki jenenge gending rujak jeruk. Sing tok unekke teng kluthek iki dikeki parikan werna-werna bisa. Piye? Upamane nang kene iki rasane ngati rasa risi suwe ora ditiliki mas yo ben janji kopen aja lawan pamriye supaya kajen sajake arep lali bendinane bapake anakmu mung nangis wae mbok eling aja kuming karo wong kang lencer kuning namanya isora kowe sop nang kene iki rasane ngati rasa risi suwe ora ditiliki karang urung kober lho kok ora urung kober karang urung kober ya sesuk rampung nyambut gawe kok wandamu kaya ngono wah ora iso kuwi aku ha nek nggon kuwi ora iso ngene bang tir siji lho ayo kanca kudu bekti kanthi ati suci sumungkem ibu pertiwi banget tir loro kowe aku kudu jodoh yen do nyandang nganggo mbok yo
aja kaya ngono abang tiri telu kowe aku sing bersatu yen padha bersatu negarane dadi maju abang tiri papat kabeh rakyat sehat pamung praja kiat negarane dadi kuat abang tiri lima kok diteruske wae to kowe iki nyata kowe iki wases kudu iso terus bantir lima kowe aku kudu padha kanthi asor Pancasila Indonesia tetep merdeka abang tiri lima setengah aku seneng 5,5 kok ya nek 6 ki ya mengko negarane tentrem nang ati marake marem aku 5,5 kok ya ora iso kan niki ora iso nek kowe iso piye iso wae bang-bangkir 5,5 bocah-bocah kudu sekolah yen wis ora munggah ayo kudu omah-omah ora sampe kon iki kandamu ngono ora dikan ora sakon tekane dikan ditiwanci omah-omah ning ya kuwi rene saiki keluarga berencana ngati-ati aja ujas-ujus kandamu ngono liyane kuwi rujak bisa kembang bisa jajal aku nyuwun rujak apa rujak degan niki lho Bu Kang Gareng nyuwun rujak degan monggo nono nino rujak degan kemplong nang pinggan kalamun mata wasis kembang sakni kembang melati niki lho Kang Gareng nyuwun kembang melati tinggo tunduk tur mantasi ayo kudu ketiya marang ibu pertiwi kembang melati tinggo cunduk mantesi kudu bekti marang ibu pertiwi tiwi padha jenis wulu kabeh kuwi ya oh ngerti aksara mbiyen sekolah to lho aku sekolah ki mbiyen entuk jinazah ijazah kok jinazah aku njaluk saiki ayo njaluk apa kembang kacang kembang dele ayo ora kena loro ki ora kena siji wae nek bang kacang nek bang dele karone bagonge ora iso wong nek njaluk sing dijaluk ora iso sing njaluk kudu wani tanggung jawab kok iso apa iso wae ra nek iso kok lambene ndubleh ngono kowe iki nek aku le sia-sia ana iso wis ditandangi kembang kacang kembang dele Kangkaran sikile pincang dilalah tangane deke tarang marmadani wong ayo munah ayo jotosan wae karo aku ora urung nangis kok ndak pentengan jeneng kok diwadan iki males kaya Bagong mau ora iso bodoh madani Bagong mayar kembang jengger abang biru menyer kowe aja sleder Mas Bagong lambene duwer ya menanggere urip bareng awake dhewe anggere urip nyawang karo aku njuk tanpa nganggo prei karo maca aku lho ora iso karo maca aku wong waras wiris wutuh ngene kok karo maca piye kembang terong leku tuku seka bojong kowe aja sambang Kang Petruk terusno muni Kang Petruk iya kapal ya tutuk lakon ana lambe imbuh duwere yo Kang Petruk bagus dhewe bareng arep diantem bagus dhewe kok ora cocok Bang ngarang jonge Kang Petruk wedhile bodong kok ya bareng nang kono wali muni truhun aku iki ya salah madani gelem bareng diwadani muring-muring dur garis wong tuwa yo disingkir-singkirke arep nembang apa nek Bagong rak ratayang
krungu suaraku goblek. Ning long blem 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 bleng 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 blem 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 bleng tieng galur Kang gendeng sekatan kok aja dolanan kualat kowe bleng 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 ding bleng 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 tieng galur Kang aja kaya ngono kuwi Kang nik nak Gedung lindri lindri nena ada tuh ada di wong lindri Rama itu isa wong dukowe jajal nek kowe isa apa sowan kula mriki para rawuh sami bekto gedhuk lindri tur namung rega setali gedhuk lindri gedhuk lindri panganan rego stali kok gomrene panganan rego stali iki njut rasane kok ngopo nadyan gedhuk lindri namung rego setali mboten kalah kalih roti rasa gurih legi wangi gedhuk lindri wah nyandel panganan rego stali kok ngalahke rasaning roti kuwi panganan apa nadyan rego setali boten pitados mangicipi nanging ampun dicuwili mindak mangke kula rugi gedhuk lindri Caca aku nak milih sing apa ya Truk milih sing putih nek milih sing putih kemelane kanca batih rasa legi gurih kenging kangge campi ngelih lindri milih sing abang yen milih sing abang rega 9.000 bayar duit deluan jreng kudu ora kena diutang gedhuk lindri nek aku sing utang kowe aja semelang perkara bayar deluan sesuk bubar mayang padha lho panjenengan apa lho jenenge kok mangkel aku aja tekake ning gedhuk lindri lho arep gedhuk lindri kana sing pesen kok rek wajah kaya ngono aku aja jenenge karo kowe iki wis dulur ora ngeke ora butuh ora tok ngeke apa-apa kok ora malah padu masalah Nawa Garing Petruk sartane Bagong
yen kebacut kowe geguyon ora wurung dadi wijining pasulayan. Kene kowe. Nderek bendaramu sawanana ursane Sang Mahaya Ki Begawan Abiyasa. Katon nggone sebo bendaramu karon sik penggali.